konsusi jalur krama lan seketul biaken dipokolo kan seger kesarasanipun pun sekian soalnya pun wis kamutan itu iki paling sak kuatane karo wilujeng awet dina bulan ya dengan sak pengajipun tahun ngantos mangkaran ora kuasa dipun tenan mulai menteri wilujeng ingkang dipun mulai dipun menteri dipun wilujeng nyuwun wilujeng anggenipun ngancik ulah yakin laras dinten rezeki kramat dipun wilujeng pancet atau wilujeng anggenipun gegrian anggenipun pemitahan lan donya oleh kalian sak keluargane kepanon wilujeng dinten rezeki ulah yakin ngantos sak pengajipun sampun ngantos mangke halangan tunggal pos sanes perkantoran tekan kula lanapun saperlu nyintun donga dhateng para yang nuhuripun ingkang sampun asul dhateng jaman pelanggan pramodipun pitur mugi kumanten tetep wilujeng ing alam gadah pucara masuk keturunan wilujeng ing kudian kami sak keluargane wilujeng dinten rezeki ulah yakin ngantos sak pengabdipun sampun ngantos mangke halangan tunggal lan Pada sebuah kuliah perlu korbankan salahkan penjelasan kami Nabi Muhammad SAW perabdakan langsung buat masyarakat perlu salahkan walaupun asal sepanjang pun kan Nabi yang disebut berbiasa soalnya yakinnya yang disebut sampai siang mungkin bisa ketahui lujeng ikhlas bukan sana ini juga terima organnya suka sakit keberadaan saya materi kadang nabi lujeng dinten bulan yakinnya untuk sak pengaji pun tahun ngantos manggilan dengan bos dan itu kawan-kawan pak formatas dan itu sikap wilayah cara soalnya lujeng anggenipun gegrian lan mintun donga dhateng para yang nuhuripun lan sekoten wilujeng luwih dinten berbulan yakin yang sak pangajipun ngantos mangke harang bulan pol pilih wonten pikiranane anggenipun tanpa hormatan sabenipun mintun donga dhateng para yang nuhuripun kula mugi Allah ingkang paring pangkuros derek kesepakatan yang dijulungi padungan amin ya rabbal alamin. Madam.